Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa kembali pemirsa dengan kami channel Suralawe. Untuk konten kali ini saya akan suguhkan kembali tentang pusaka, pusoko atau keris. Jadi kali ini saya akan suguhkan tentang keris Kiai Panimbal. Namanya aja Panimbal pemirsa. Perlu sedikit saya kasih masukan bahwa orang yang mempunyai keris Panimbal itu pasti orang yang kewahyon atau dapat wahyu dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena keris ini bisa untuk berbagai macam kegunaan, baik dan untuk buruk, atas ridho Allah bisa terlaksana. Panimbal bisa ngilangkan tumbal, juga bisa numbali, juga bisa nimbali atau memanggil. Jadi juga bisa menyingkirkan orang yang tentunya ingin berbuat sejolo-olo atau berbuat tidak baik sama kita. Orang yang dolim itu bisa diperintahkan menggunakan keris Kiai Panimbal. Cuman di sini perlu saya tekankan, seseorang yang punya keris Panimbal benar-benar orang yang harus sabar, harus kuat, nggak boleh emosian karena berbahaya sekali pemirsa. Kalau ngeramut atau ngerawat keris Panimbal yang emosian nanti kurang baik lah kalau digunakan untuk hal-hal yang tidak diinginkan. Karena luar biasa sekali keris Panimbal ini pemirsa. Oke pemirsa, bagaimanakah penjabaran daripada narasumber kita Mbah Suntoro? Kita saksikan bersama. Monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu asrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin la haula wala quwata illa billahil azim. Qala Allah ta'ala bi kitabil karim rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahdhan bi lisani yafqahu qawli. Sagunging para pamirsa ingkang tansah sedya tuhu mirsani channel Suralawe teng pundi papan kadunganipun, mugi-mugi sedaya tansah kinanjar seger waras jasmaniah rohaniahipun dhuwur lan batinipun, lan mugi sedaya ingkang mirsani channel Suralawe dipun tambahi rejeki ingkang kathah mlimpah ruah rinanipun Gusti Allah. Amin ya rabbal alamin.
amin. Nggih niki channel Slolawe badhe nerangaken utawi mbabaraken sedetail atau sejatinipun pusaka Kiai Panimbal. Nggih mugi-mugi pusaka Kiai Panimbal ingkang kula terangaken kula wedharaken beto manfaat beto barokah sipun pamirsa channel Slolawe setianipun. Nggih niki lho pusakanipun Kiai Panimbal. Saderenge kula wedharaken para sedulur kedah mangertos niki namine adahe warangka niki namine bendok lho. Nah, niki bendok. Niki bendok. Nah, niki bendok. Nah, sanjroning bendok niki wonten namine warangka. Nah, warangka niki namine sanggar. Niki sanggar lho. Kayune gayaman. Ya niki cincin tawali. Besi saged diarani besi saged. Niki cunthik utawi danganan. Utawi gagang cekelan. Nggih, para sedherek dah mangertos pusaka niku warangkane, bendoke, sanggare, cunthik kedah paham. Tata carane para sedulur anggere badhe buka pusaka utawi siaji wonten adab tata caranipun. Dadi ingkang diangkat niki warangkane diangkat nginggil. Mungkin nembe kedah tebih saking paningal. Paningal kedah tebih minimal nggih 30 cm lho. Supados napa pamore mboten kenging paningal maksudnya. Lah adabe cara badhe ngedalaken pusaka saking warangka niku wonten jabane lho. Assalamualaikum salam bismillah. Buwung gantung pusaka ngemban sukma dupeling saiki eling besok sejatine ingsun kang yang purba kang wasane bumi sapurba langit ya aku purba kang sejati pusaka Kiai Panimbal siraka suwun kasenanmu minangka lantaranipun empu sungging adiwarna empu saka ingkang nyipta. Assalamualaikum salam. Silakan. Pusaka Kiai Panimbal niku lho nggih. Niki pamore niki singkir banyu mili lho. Iki loke nek ngitung lok nggih niki setunggal kalih 3 sekawan gangsal 6 itu 8 songo. Lah niki namine ripandan lho sing genengan ripandan. Sing niki kembang kacang. Sing niki taling tarung niku cara tiyange niku jalen gajah. Niki pijeran, pijetan zaman purine damel dipijer. Nah niki sogokan saweane wonten. Lah pusaka Kiai Panimbal ngeten iki lho nggih. Niki sipate niku pemilih. Jadi yen boten dikuwayon diwarani janur niku kan nggih, jan niku teka, nur niku cahya. Jadi nek boten asal nur cahya wahyu sing kuwasa boten ngarah asal pusaka Kiai Panimbal ngeten. Lah diwastani lok songo niku mbambaraken baban Pinara Songo nggih. Babakan Hawa Songo nggih.
bolongan songo tengah awake panjenengan sami. Maksudnya napa nggih kedah saged mekek ngendikane, paningale, parungane, irunge gandane, abusere, pangane, sak panunggalane iku kedah saged jagi sak samudayane. Insyaallah pun jagi selamat dunia selamat akhirat. Yen iki pusaka Kyai Panimbal. Namine tok pun Panimbal. Panimbal niku saged diwastani kangge jumingkiraken tumbal nggih saged. Kangge numbali nggih saged. Kangge nimbali nggih saged. Kangge nimbali ngundang rejeki nggih saged. Iki maknane maksude kathah. Diwadani panimbal saged ngundang utawi ngadiraken dugeke tiyang. Sing tuju sinten Siwaru Jabang Bayi Siwaru ditujuaken dijopolan mantrani saged kangge ngundang. Pamrih piyambak kesulitan rejeki nuwun sing kuwasa lantaran pusaka insyaallah nggih saged asar rejeki lho. Kangge nyirnaken tumbal yen sedaya tiyang ngoten niku saged sirna saged ical kenging pusaka Kyai Panimbal. Lah kangge numbali nggih sedaya tiyang nggih saged. Dadi kantun sing ngetrapaken. Dadi yen pusaka ngeten iki nggih lho. Innallaha ma'as-sabirin kedah kathah sabaripun. Sing ati-ati sing sepi. Yen pun sabar nrimo insyaallah kinaran teteke iman, padange ati, selamat dunia akhirat, sedaya peparing napa barokah tengasane Gusti Allah Subhanahu wa taala. Pusaka Kyai Panimbal menika manfaate kathah lho. Di dalem tak nggih crita sekedhik. Niki pusaka Panimbal niki riyen dalem niku diparingi lho. Dadi mboten pados napa penarian napa nemu mboten diparingi tiyang. Ingkang gadah riyen niku Pak Bayan. Nggih, Pak Bayan niku wargane Pak Bayan. Pun sedo diwaris putrane. Lah, putrane niku do coki ngagem niki do sakit. Mboten kiyatos. Akhire tiyange niku sewanten dalem kula ken ngusadani nggih lantaran tombo Jawa kalih para medis saged caras. Akhire pusaka niki ken boyong dalem ken mendhet kula mboten purun mesa diterke teng daleme kula. Lah kula pirsani kok pusakane Kyai Panimbal menika. Dalae niki nggih lur sagadah niki pusaka niki akhire tambah pusaka malih nggih diparingi tiyang. Jogi tiyang nyucekke mriki ken mbah gaman ngoten niku pusaka aji ngoten niku nggih. Enten sing kirang anu kirang trap kirang sae mboten cocok tiyange. Nggih tulung rawuh jenengan mawon Mbah kula mboten sagoh sing ngoten nggih akhire kula ramu. Di pusaka-pusaka ngoten niku dalem namung diparingi mboten pados napa. Penari aget ngundang dugiaken pusaka napa kemawon. Dadi sipate pemilih yen nyepeng iki saged dados pemimpin ingkang becik, ingkang sae, bimbing rumah tangga, lingkungan, masyarakat, apa kemawon tiyang sepuh, ahli spiritual. Insyaallah angger saged sabar purun nrimo, saged mekek gawa sanga, kan loe sanga kedah mekek gawa sanga. Insyaallah tetekes badan samudayane lho. Namine lho sanga nggih nglambangaken wali sanga teng tanah Jawa. Wali niku sejati namung 8, sanga guru dosa pinari. Wali niku 8, sanga niku guru dosa pinari. Sing sanga sinten? Nggih sejatine ingkang kula wedharaken kalih Syekh Siti Jenar niku. Guru sejati ingkang sampurna. Madirani sangkan paraning dumadi kedah eling mboten asal ingsun nggih sira nggih ingsun nggih sira. Maksudnya napa? Insun niku nggih awak, sira nggih awak. Dadi mboten angsal nyakitin tiyang utawi gepok tiyang. Yen mboten purun sakit ampun ngantos nyakiti tiyang, yen mboten purun didamel Allah tiyang ya pun damel Allah tiyang. Insyaallah selamat dunia selamat akhirat.
Dadi tiyang yen badhe ngramut pusaka Resi Aji ngeten iki nggih lho. Nggih jeneng tiyang kathah enten sing diwastani waswisu fisudurinas. Dadi nek sedaya menungsa niku gadah was-was. Ngoten. Ngundang piye netak ramut, ndang piye sejatine mboten. Angger diramut ingkang becik ingkang sae, wayah sura jemaah lagi disuconi. Yang bener saged kengken sing saged insyaallah barokah sak keluarga sak putra wayah. Anggen kula medharaken pusaka Kyai Panembal, kula cekapi semanten lur, papi wonten atur katane kula yang sae ngapunten sak kathah-kathahipun. Wabillahi taufik wal hidayah, waridho wal kinayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, itu tadi pemirsa, bagaimana penjabaran tentang keris Kyai Panimbal Luk Songo atau Luk 9. Semoga konten kali ini bermanfaat bagi pemirsa semua dan menambah wawasan tentang nguri-nguri kabudayan Jawa inggih menika berupa Resi Aji keris Panimbal. Oke pemirsa, sampai ketemu lagi di episode yang berbeda. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.